Bismillahirrahmanirrahim. Ini halaman 64 walil khodari ngandhap piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walil khodari. Bismillahirrahmanirrahim. Walil khabari lan krono gawe khabar. Walil khabari lan krono gawe khabar ka khabari idza lam tastahi fasna masyita. Padene khabare Gusti Allah rupane idza lam tastahi fasna masyita. Ai sonata tegese kang agawe sapa sira. Tegese kang agawe sapa sira. Qalu walil in'ami lan krana ngeling-eling nikmat. Walil in'ami lan krana ngeling-eling nikmat bimakna tadzakkur nikmati kelawan nganggo maknane ngeling-eling nikmat. Nahwu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Sepadane lafaz kulu min thayyibati ma razaqnakum. Ayat kulu padha mangano sapa sira kabeh min thayyibati ma saking bagus-baguse perkara razaqna kang wis paring sapa ingsun ing sira kabeh. Min thayyibati ma saking bagus-baguse perkara razaqna kang wis paring sapa ingsun ing sira kabeh. Qalu walid tafwid lan krana masrahake. Walid tafwid lan krana masrahake. Wa utawi at-tafwid iku raddul amri nyerahake perkara ila ghairi kamarin liyane sira. Wa yusama lan den arani apa at-tafwid atahkima ing ngukumi wa taslimalan masrahati. Wa taslimalan masrahati. Ampun. Dereng bahas nanti. Amr perintah. Perintah niku sigot perintah niku sigot amr niku hakikat fil qaul al maksus majazul fil fi'li fil asl. Secara hakikat niku ucapan yang terkhusus majazun fil fi'li fil asal, sedangkan cara majaznya adalah bimakna pekerjaan.
lajeng mas'alaipun al-asaf an-nasigha ta'if'al iku muktasatun bil amri an-nafsi. Terus enten lafat if'al maknane agawe sapa sira. Agawe sapa sira niku terkhusus dalam amrin nafsi. Sejatine berarti perintah perilaku perintah yang dikerjakan. Lah watari tulil wujubi sing arani amr nafsi amru an nafsi ini itu ada kalanya lil wujub. Terus sigot perintah niku ada kalanya menunjukkan perintah wajib. Jadi kaya ngeten contoh. Saponono kelas iki iku yen perintah ngoten berarti tandane niku wajib. Utawa walin nadbi utawa krana arahe gawe kesunahan. Sunah perintah. Salat sunah, salat rawatib, salat rawatib qobliyah ba'diyah. Itu sunnah. Utawa walil ibahah krana arahe menangake niku memperbolehkan. Memperbolehkan itu berarti yes gak apa-apa nglakoni. Kaya mangano mumbeo iku perintah sing wujune oleh. Tawa li takdir krana arahe medeni. Walil irsyad krana arahe nuduhake. Jadi perintah diperintah lewat apa lho? Nduduhi dalane sing dilewati. Wali iradatil intisal ngarepake denut mongkon itu tujuane den dinut. Walil idni krana arahe awih idin mongkon berarti ngidini. Ya wis gak apa-apa budalo kuwi perintah ning sakjane kuwi awih idin. Walil takdir gawe tata krama. Wis arane diperintah apa merintah ning bentuke perintah niku wujude gawe tata krama sing apik to. Nah, biasane kan sing apik to. Lek wong ngomongi sing apik to, Jawa ngono. Iki perintah iki sing apik to. Aja kaya ngono. Walil indari indar krana memperingati memberikan peringatan. Hati-hati aja rono merintah kon lewat dalan liyane. Walil ikrami krana arep mulya perintah tapi mulyani. Nah iki enek perintah tapi mulyani. Ini sudah mulano perintah tapi mulyani. Walil taskhir apa istilah esu-esuan ngino ngasorake utawa ngino. Jadi perintah ini mergo tujuane ngino. Awalil ihana padha merendahkan. Berita suya krana modho wis padha ni derajate padha umure padha. Walid doa, walid tamani, walid intikar, walid khobar. Perintah tapi tujuannya berita, memberitakan. Walid in'am krono ngeling-eling nikmat. Jadi perintah tapi tujuannya ngeling-eling nikmat.
Kaya contone niku wau. Kulo min thayyibati ma razaqnakum. Padha mangan sapa sira kabeh saking bagus-baguse perkara kang Gusti paring sapa ingsun ing sira kabeh. Sing eling-eling yen kabeh niku pawewehe saking Gusti ya Allah. Itu perintah kon mangan awakmu. Mangano. Apa sing apik sing sampun diparingi rezeki saking Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusamma at-tahkim wa taslim. Nahwu faqdi ma anta qadir. Sepada lafaz faqdi ngukumono sapa sira ma ing perkara anta kang utawi sira iku qadir kang ngukumi. Iku qadir kang ngukumi walid takjibi lan krana gawa walid takjibi lan krana gawa nahwu ungdur kaifa darabu lakal amsal. Sepada lafaz ungdur kaifa darabu lakal amsal. Ungdur ningalono sapa sira kaifa kaya apa darabu padha agawe sapa kufar laka maring sira amsala ing pira-pira kepadani amsala ing pira-pira kepadani wa takbiran utawi tetembungan ingsun wa takbiran utawi tetembungan ingsun bihi kelawan atakjib iku angsabu bangsaake sapa ingsun bisa bikihi kelawan perkara kang dingini atakjib bisa bikihi kelawan perkara kang dingini atakjib wala hikihi lan kang tetemu atakjib min takbirihi saking tetembungane asal lafaz asal lafaz bita'ajjubi kelawan lafaz at-ta'ajjub balik takdi bilang krono gawe goroh nahwu kul fa'tu bitaurati fatluha in kuntum shadiqin. Kul ngucapo sapa sira faktu mongko nekanono sapa sira bitaurati kelawan nggawa Taurat fatluha nuli maca sapa sira ing at-Taurat in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku sadikina pira-pira wong kang temen walil musyawarati lan krana rembukan nanggu fanggur madza taro sepadane lafaz fanggur mongko ningalono sapa sira
Panggur mongko ningalana sapa sira ma ing perkara madza ing apa taro kang ningali sapa sira ing madzan taro kang ningali sapa sira ing madza walil iktibar lan krana gawe tetembungan nahwu ungduru ila samarihi ida asmara ungduru padha ningalana sapa sira kabeh ila samarihi maring woe gogo ila samarihi maring woe gogo ida asmara ing dalem nalikane woh apa gogo pari maknane gogo gawo salintune malih Amr sigot Amr niku ana kalane litakjib niku krana gawa. Contone kados lafat undur kaifa dorobu lakal amsal. Padha ningalana sapa sira kale kaya apa agawe sapa kufar maring sira ing pepadane. Dilihatlah bagaimana orang-orang kafir itu berbuat terhadapmu, terhadap yang lainnya. Karena heran, bahasa takjib itu gawok itu heran. Heran ada orang-orang kafir, bagaimana orang kafir. Terus wonten malih wali takdir. Jadi sibat amr niku tujuane krana gorohake iku ora satenane kados ngoten niku. Berarti damele sibat amr perintah. Contone kul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum shadiqin. Ucapkanlah dan datangkanlah Taurat dan bacalah Taurat apabila kamu itu orang yang benar. Jadi kon maca kon nekakne Taurat lek terangno awakmu bener. Jadi dikongkon. Tapi ngongkone niki krana ditakdir ora sak nyatani. Jadi gorohake iku maksude goroh yo jelas Taurat iku ora enek sing bener Taurate sing niku nggih. Taurate sing umate niku nek Taurate zamane Kanjeng Nabi Musa niku ya bener, tapi lek tekan umat-umate wis disleweng sami kados Injil. Mulane terus akhirnya perintah niku wau istilahnya gorohne iki wis hapus-hapus. Wis ndang wacanen ndang tekakno Taurat iku. Lek terangno awakmu bener. Ana istilahnya. Padahal zaman iki pun wonten Kanjeng Nabi Muhammad. Walil musyawarati lan ana kalane sibat amr niku wau ben musyawarah. Nah, kados napa contone panggur madza taro. Deloken ing apa awakmu ningali. Deloken maksudnya deloken iku lihatlah pada apa kamu lihat. Jadi kan nangan-nangan terus awakmu sing mbok delok iku apa? Ya iki musyawarahno. Jadi bukan
untuk hanya melihat saja. Terus walil iktibar gawe tetembungan, terus gawe ungkapan begitu saja. Contohnya unduru ila samarihi ida asmaro. Lihatlah pada buahnya padi ketika padi itu berbuah. Yes, ungkapan peribahasa kena ini. Jorok awake dhewe peribahasa padi ya semakin apa? Semakin berisi semakin merunduk, bukan merunduk ya, merunduk ya, lebih pas tulisannya. Semakin berisi semakin merunduk. Itu peribahasa pun lama. Jadi kados teng Al-Qur'an dingoten unduru ila samarihi dasmaro. Ketika padi itu mulai berbuah, maka lihatlah bagaimana padi itu berbuah, gitu. Itu sudah peribahasa tentang bahasa Indonesia. Semakin berisi, semakin merunduk. Apa itu? Ungkapan atau istilahnya adalah peribahasa. Ternyata arti yang sesungguhnya adalah ketika manusia itu semakin bertambah ilmunya, maka akan semakin bertambah amal perbuatan baiknya. Pastinya seperti itu. Tapi ketika manusia tidak bertambah amal kebaikannya, berarti ada yang perlu dipertanyakan. Apakah ilmunya bertambah ataukah justru tidak? Jadi bermula dari itu. Lil iktibar, diperintah, tapi tujuannya adalah ungkapan atau istilahnya adalah peribahasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asofu lan utawi kol asof. Wal asof lan utawi kol asof iku ana temen setune sigot. Iku ana temen setune sigot aisi gotu if'al, tegese sigote lafaz if'al iku bil makna kelawan nganggo makna asabiki kang dingin. Asabiki kang dingin hakikatan kelawan hakikate wal asobu anna kobare anna iku hakikatun hakikat bil wujubi ing dalem wajib fakot alibloko kama kaya katerangan alaihi kang netepi ing atase ma alaihi kang netepi ing atase ma sinten Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i wal jumhur lan golongane ulama li annal a'immah temen satune pira-pira imam iku kan ana sinten al a'immah iku yasta dilluna istadalla yastadillu iku yastadilluna padha ngalap dalil sinten al a'immah iku yastadilluna padha ngalap dalil sinten al a'immah biha kelawan kelawan sigot mujarrodatan kang den sepiake
mujarradatan kang den sepiake anil qara ini saking pira-pira korena anil qara ini saking pira-pira korena alal wujub yang atase wajib wa qad sya'alan teman-teman wa qad sya'alan teman-teman wa qad sya'alan teman-teman masyhur wa qad sya'alan teman-teman masyhur apa yastadilluna biha wa qad sya'alan teman-teman masyhur apa yastadilluna biha min ghairi inkarin saking tanpa ingkar finnabi ing dalem Nabi ing dalem sunnah fakot alih bloko di anau kurang temen setune an-nabi di anau kurang temen setune an-nabi ku al-mutayakonu kang den yakini iku al-mutayaqqanu kang den yakini min kismayit tolabi saking panduman lorone panyupre wakilalan den ucapake apa hakikatun fil qadri hakikatun utawi sigot iku hakikat utawi sigatu if'al iku hakikat fil qadri ing dalem kira-kirane al mustaraki kang seputan bainal wujubi ing dalem antarane wajib wan nadbilan sunnah wa utawi al-qadri al-mustaraki al-qadri al-mustaraki iku at-tolabu nyuprit hadaron krono manceri minal istiroki saking seputan wal majazi lan majas wakilan den ucapake apa mustarokatun maknane mustarokatun utawi sigatu if'al iku kang seputanan bainahuma ing dalem antarane wujub lan an-nadbi wakilan den ucapake bil waqfi kelawan den kandhekake wakilan den ucapake apa mustarokatun lafat mustarokatun fiha maknane mustarokatun utawi sigatu if'al iku kang seputanan fihima ing dalem annad bulan wujub
wa fil ibahati lan ing dalem wenang wa fil ibahati lan ing dalem wenang wakila lan den ucapake apa fi salasati utawi sighatu if'al iku kang seputanan ing dalem perkara telu utawi sighatu if'al iku kang seputanan ing dalem perkara telu wa tahdidi lan meden-medeni wa tahdidi lan meden-medeni wakila lan den ucapake apa amrullahi lil wujubi maknane amrullahi utawi perintah Gusti Allah utawi perintah Gusti Allah iku lil wujubi krana tuduh makna wajib iku lil wujubi krana tuduh makna wajib wa amru nabi lan utawi perintahe nabine Gusti Allah utawi perintahe nabine Gusti Allah al mubtada'u kang den gawe kawitan al mubtada'u kang den gawe kawitan minhu apa minhu amru apa minhu amru iku lin nabi krana kasunatan iku lin nabi krana kasunatan bi khilafil muwaqifi lawan berbedani amru kang nocoki bi khilafil muwafiqi lawan berbedani amru kang nocoki bi amrillahi maring perintah Gusti Allah bi amrillahi maring perintah Gusti Allah awil mubayyinu utawa kang mertelakake awil mubayyinu utawa kang mertelakake lahu maring amrillah falil wujubi mongko iku krana tuduh makna wajib falil wujubi mongko iku krana tuduh makna wajib aidon halimali wakila den ucapake apa mustarakatun bainal khamsati maknane mustarakatun utawi sighatu if'al iku kang seputanan bainal khamsati dalam antarane 5 rupane al awwalu utawi kang kawitan iku al wujubu wajib wa nadbu lan sunnah wal ibahatu lan wenang wa tahdidu lan meden-medeni wal irsyadu lan nuduhake wakila lan den ucapake bainal ahkami ing dalam antarane pira-pira hukum bainal ahkami ing dalam antarane pira-pira hukum al khamsati kang 5 rupane as-salasatu utawi kang kawitan al uwali rupane as-salasatu utawi kang 3 al uwalu pira-pira kang awal iku rupane asala satu telu al uwalu pira-pira kang awal wa tahrimu lan tuduh makna haram wa tahrimu lan tuduh makna haram wa
wal karohatu lan tuduh makna sengit wal karohatu lan tuduh makna sengit walal asawilan ing atase kaul kang duwe sahih buya ya al asah ya utawi sigatu ifal ya utawi sigatu ifal iku hakikatun hakikat fil wujubi ing dalem wajib fil wujubi ing dalem wajib lughatan ing dalem basa lughatan ing dalem basa alal asahi ing atase kaul kang duwe sahih wa utawi lughatan alal asah wa utawi lughatan alal asah iku al mangkulu kang den nukil iku al mangkulu kang den nukil ani Syafi'i saking Imam Asy-Syafi'i wa ghairi lan liyane Asy-Syafi'i bi anna ahlul lughati krana temen bi anna ahlul lughati krana temen setune ahli basa iku yuhakimuna padha ngukumi sinten ahlul lughat iku yuhakimuna padha ngukumi sinten ahlul lughat bistiqaqi mukhalifin kelawan amre ngahakine wong kang nulayani kelawan amre ngahakine wong kang nulayani amro sayyidihi ing perintahe gustine mukhalif amro sayyidihi ing perintahe gustine mukhalif masalan kelawan umpamane dia kelawan istiqaqil mukhalif dia kelawan sigatu if'al lil iqabi lil al iqaba ing patrapan al iqaba ing patrapan menawi miturut kaul kang luwih sahih utawa kaul sing luwih asah kaul asah istilah sigatu if'al niku bimakna asabe maknane nggih pun lewat napa hakikat fil wujud hakikatun fil wujud hakikatnya makna if'al itu adalah tadullu lil wujub dia menunjukkan bahwa itu adalah wajib. Jadi intinya sampai diperintah itu harus tidak bisa tidak mengerjakan. Itu wujub itu ngoten. Mungkin penai contoh wonten teng ayat Al-Qur'an niku diwajibkannya sholat. Diwajibkannya sholat niku lek dateng Al-Qur'an napa ayate? Wa aqimus sholat. Niku tadullu lil wujub. Ngoten. Terus bahasane bahwa perintah if'al atau perintah sigot amr itu tadullu lil wujub, harus tidak bisa tidak, ya harus dikerjakan. Ya dalam istilah secara hukum fikih berarti ada nanti wajib, mandub, makruh, mubah, jaiz dan seterusnya. Fakot saja. Jadi awal maknanya itu ya hanya wujub saja.
tadullu lil wujub saja. Seperti yang diambil keterangan oleh Imam Asy-Syafi'i dan jumhurul ulama. Jadi oleh Imam Asy-Syafi'i dan jumhurul ulama atau sebagian besar ulama itu memang berpendapat bahwa sifat amr itu pertanda wajib. Di annal a'immata kanu yastadilluna biha mujarradatan anil qara ini alal wujubi. Karena apa? Karena para imam mustahid ini, para imam itu imam mustahid maksudnya orang yang mencetuskan hukum, mujtahid mutlak. Pencetus hukum itu mujtahid mutlak. Beliau istidlal, beliau mengambil dalil itu hanya berpedoman pada sigot if'al itu tadi. Ya, contohnya seperti aqimus shalah itu tadi. Aqimus shalah itu berarti pertanda nya betul geremengan. Jadi kuping iki opo wis kesumpelan ben ra perlu ngilu. Lek memang bukan penting. Jadi sigot if'al niku sigot aqimus shalah, sigot amr perintah itu pertanda wujud dan itu dipakai untuk istidlal, dipakai sebagai dalil diwajibkannya mengerjakan sholat tanpa perlu melihat korenah-korenah yang mewajibkan sholat, korenah-korenah lain yang mewajibkan sholat. Jadi tidak perlu terus kemudian memandang yang lain, di tempat lain sholat wajib dan seterusnya ada ternyata. Itu tanpa memandang seperti contohnya dalam hadis, sholatlah kalian semua kama ra'aitumuni usolli, seperti halnya aku melaksanakan sholat. Itu perintah dalam hadis Kanjeng Nabi Dawud. Dan itu tanpa melihat korenah-korenah itu dalam Al-Quran saja sudah jelas. Maksudnya dalam satu lafaz saja, melihat zahirul lafzi saja itu sudah jelas bahwa aqimus sholat itu harus didirikan, bahwa pertanda itu wajib gitu. Para imam begitu, jadi tidak perlu melihat korenah-korenah yang lain. Wa qad sya'a min ghairi inkarin sunnat bi faqat, dan juga ada sebagian sigot amr itu menunjukkan makna sunnah saja. Jadi tidak wajib tapi sunnah. Li'annahu al-mutayaqqanu min qismain thalabi. Karena apa? Karena hal yang diyakini dari dua pembagian perintah. Amr lil wujub, amr lil nadbi. Jadi amr itu menurut keyakinan yang diyakini, ya, kalau tidak wajib berarti ya sunnah, itu saja. Ada contoh mungkin sigot amr yang menunjukkan itu sunnah. Menunjukkan itu sunnah itu seperti contohnya apa ya? Jadi satu contoh sigot amr, namun pasti itu yang diyakini adalah sunnah. Itu juga ada. Maka sebenarnya
Wakila haqiqatun fil qadri al mustaraki bainal wujubi wan nadbi wa wa at-talaqu hadarun minal istiraqi wal majazi. Jadi secara hakikatnya sigot if'al itu bisa saja memiliki makna wajib ataupun makna sunnah, dan kedua-duanya itu saling terhubung. Wa huwa at-talaqu hadarun minal istiraqi wal majazi. Perintah yang mana perintah itu nanti akan membatasi makna yang istiraq, makna yang mungkin punya kepadan dengan yang lain ataupun maknanya adalah makna majaz. Wakila musyarakatun bainahuma, ada kil, ada ucapan yang lain bahwa sigot if'al itu sebenarnya istiraq. Istiraq itu bisa dikatakan bersama apa ya? Kerjasama, bukan kerjasama, tapi hampir mirip dengan memiliki kesamaan di antara makna wajib dan sunnah. Wakila bil waqfi, ada kil yang mengatakan bahwa sigot if'al itu tergantung, bil waqfi, tergantung. Ya, tergantung nanti maksudnya ketika ada korenah lain berarti nanti tak dulu lil wujub. Ada korenah lain berarti tak dulu lil nabi, tak dulu lil sunnah. Wakila mustarakatun fima wa fil ibahah. Begitu juga dengan seterusnya, wajib, nadab, terus ibahah boleh. Begitu juga dengan seterusnya, kil-kil seterusnya itu sampai kil yang 5 makna dalam sigot if'al itu. Apa? Yang pertama adalah istiraq lil wujub, nadab, ibahah, tahdid, terus irsyad, terus ketambahan lagi tahrim wal karohah, makruh. Tahrim itu haram. Jadi sigot if'al pertanda itu haram. Apa contohnya? Tinggalkanlah. Jadi itu menunjukkan sesuatu yang tidak diperbolehkan atau dalam bahasanya bisa saja itu bermakna haram. Walal asofi hiya haqiqatun fil wujub lughatan alal asof. Terus kemudian kalau menurut kol asof yaitu makna hakikatnya ya tetap wujub itu tadi, sigot if'al. Lughatan alal asof wa al manqulu an syafi wa ghairihi. Jadi ya tetap tadi menurut kol asof yang lebih asofnya ya tetap wajib. Li'anna ala lughati yuhaqimuna bi istiqaqi mukhalifi amri sayyidihi masalan bihalil iqabi. Karena sesungguhnya ahli bahasa itu menghukumi dengan berhaknya orang untuk berbeda atau menyalahi terhadap perintah dari tuannya. Jadi tidak perlu harus apa yang diperintahkan sama dengan yang diperintahkan oleh tuannya. Seumpamanya ini contoh bahwa amr sigot if'al, sigot amr atau sigot if'al itu menurut ahli bahasa ya hanya apa jenenge, maknanya itu wajib. Wakila syar'an li'annaha lughatan li mujarradi talab. Pun kira anten ditanyakan aku